janur kuning tenan kok. Kakang barang iki ngono iso wae dhewe sapa salah. Ora bisa. Mergo aku wis kandung tresno. Temenan aku wis dijodohno lan kakangmu barang kowe kalah. Iki piye Kowe salah. Kowe yo salah. Lah aku salah. Lho wong siji kok lebih. Kowe iku sapa? Lho aku wong ngene kok wis. Sekarang iki kowe ora apa-apa. Ngene lho. Nek upama iki diwayah yo ora pas. Wong diwayah iku nek awak tandinge kon iki tandinge ora. Ngono ku kok salah siji kowe, adikku ben karo. Umbarane aduh. Oh. Apike cah? Oh, sesek mandek tok. Piye kok kakakku nek ora tau bareng aku nangis lho. Ini wis jodohke lawan aku lho. Kowe tak ijoli nang aku wae. Aku nek ora iki karo aku wae. Oh, stop. Ngene lho. Wong lanang siji kok mbok ayo-ayo piye kok? Apa? Saiki sing dadi pepuntone Umbaran. Umbaran ben duweni pepunton. Matur nuwun Bendoro. Siramu Widuri lan Sira Sukesi. Aku durung iso nampa kabeh kowe sak loron aku. Mergo iki dina aku lagi wae. Aku lagi wae durung iso balekake apa sing dikarepke sesembahan. Kiai Kleret. Mula yen kowe sak loron kabeh kepengin dadi pacanganku. Aku go duwe penjaluk. Kira-kira wis satu. Umumnya sing dipenjaluk niki gak wong wedok asik. Yo. Wis ora ngomong senajan ta wong lanang sing jandeni penjaluk tak wujuti. Ya ora iso wujuti. Abrane. Nek ora sagok aku tak bali wae. Aja, lha wong iki jaluke iki apa? Sukesi lan Widuri. Aku bakal nampa katresnan